Yo ora dasar kakara nyata yo saiki entuk rento tak jaluk sebab kuwi jadanganku sing kandha saka Kulon Bathara Guru paring dawuh Bathara Kala ya ana bocah lairan siji kok ngono to yo lha iki mulane bocah tak jaluk Bathara Kala apa abamu. Nah, di dalam sumurku ya aku dalam sejati ya dalam kondoku ngono ya dalam pangeran. Aku kok pengen memayu hayu ning bawana gawe ketentremaning jagat. Kalbu sengan antara kaya kuwi kudu tak ndake kudu tak elingi kudu tak paringi pitutur. Wah, pituturmu bakal nglantur. Aku ora bakal marang pituturi menungso lemprah. Semajan dewa wae kalah karo aku apa meneh dapurmu. Weh, Bathara Kala. Aja kaya menurut dadi dewi buta. Dina iki anakku wis dirumat. Kae kowe tak paringi saji, tak paringi sajen. Iki sajen-sajen wis tak kumpulake nang sisihku. Iki jareng aku ora butuh marang sesaji, ora butuh marang sajen. Tetep tak jaluk bocah mau. Bathara Kala, apa abamu? Upamane ora entuk piye? Wah, kowe kudu wani tanding karo aku ya. Tak ladeni kowe Bathara Kala. Yen kowe wis tetandingan karo dalang sejati wis kebeneran kowe Bathara Kala. Ya senajan dewa wae ora wani karo kowe. Ning dalang sejati ora wedi karo kowe Bathara Kala. Yo arepmu piye? Kowe manut karo aku tak wani saji ora? Ora butuh, ora sedih. Bulan engko. Yen aku mau arep apa kowe? Kowe iki duwe wadi. Kowe iki duwe wadi Bathara Kala. Wadi opo? Kowe tak waca dadamu. Iya. Kowe ngerti nek aku duwe tulisan nang dodo. Ngerti wae. Aku ngaku dalang sejati aja. Dalang sejati itu kudu ngerti. Dadamu ana tulisan, gegirmu ana tulisan iki. Saraka balik. Candra sastra berarti yo apa pucra tandha ana ing ngapan ana ing telakku. Aku ngerti. Wah, yen to kowe mengkono dadak kowe wani nantang karo aku ya. Besok ngenteni apa saiki ngenteni apa kowe dalang sejati tanding karo Bathara Kala. Yen pancen kowe bisa maca marang dadaku. Aku terima nyembah karo kowe selama tahun. Tak ugemi kandamu kowe. Minangka janjimu ya. Minangka janji. Coba maju mangsa tak wacane dadamu. Bathara Kala balik awas. Tulisan wonten ing dodo tulisan saking Kulon Bathara Guru ingkang ditulis nganggo ludira owah nganggo detik. Detik Bathara Kala dhewe. Padha sakala nganggo mantra. Pramana jati ingkang melipun mantra sastra jati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Maraja Jaramaya, ya Marani Naramaya, ya Pitulur Dongeng, ya Triya, ya Sirapa Padha. Kagiat Bathara Kala sampun dipun maos mangertosi dadanipun Agen Kulon Bathara Kala. Ujleng iblis. Kowe jebule kowe
bisa maca marang dadaku. Ing mongko kowe menungso sawantah ngadyapada. Kowe ora wujud dewa, kowe ora kulen Bathara Guru, kowe kok bisa maca dadaku. Mongko sing bisa maca dadaku kuwi dewa. Pikulun ing Kayangan Suralaya. Yen ngono aku ditakon sing bener dalang sejati kuwi sapa? Dadi nang sumurku Bathara. Ingsun dalang sejati ingkang mawa sesamaran ngundun sama Kayangan. Aku dewa pengawal manusa. Kula ingkang dewa ingkang dhisik sangyuang gendut-gendut. Sedulurmu tuwa ya iku waduh. Waduh Kakang jebule dalang sejati widulurmu tuwa. Sedulurmu ingkang pernah pembayun ulun Bathara Wisnu punyaluk pangapura sing mukraya Kakang. Aku ngakoni kurang trapsila, kurang buga, kurang prasaja. Ora duwe tata krama, ora duwe sopan santun subasita karo wong tuwa. Aku nyaluk pangapura ya Kakang. Aku aja mbok sosotno dadi ndok aku namun ya Kakang. Ora ya. Ora. Sebab ora ngerteni. Kejaba yang kowe ngerti kowe ndelanak awakku. Bakal tak sotake. Iya Kakang, aku nyaluk pangapura. Lagi iki aku kepethuk kepanggih sedulurku tuwa Bathara Wisnu. Iya Kakang, aku pisan meneh aku nyuwun pangapura nyatung pangaksamamu ya Kakang. Iya Yayi ra dadi kaya mangkono. Gus Yayi kuwi sesaji dahar. Sajen-sajen tak pasrahke karo kowe dahar. Iya. Nanging kudu janji karo aku, janjine piye? Yen sesaji wis kok dahar kowe aja pisan-pisan ganggu gawe kelawan keluargane anakku Gunawan. Anakku naning anakku Ahmad Wahyu ing desa Jati Mitra kene ya kuwi ing Sidomulya. Wah iya Sidomulya kaya jenenge Ladrang Ladrang Sidomulya iya. Wah ya tak gagalake Kakang. Aku demi janjiku yen wis tak pangan aku bali nang Kayangan ora ganggu gawe karo keluargane Gunawan. Yo enggak rene yo. Sana podo jejengan uang kuwi to rasane sajene ngono kuwi to. Iku jaran. Wah, no gedang raja launtal no pitik mentah launtal pitik mateng tak gablak ndok tak gablak. Wis wareg sithik-sithik wareg. Wis wareg.
Lah kowe kok kumis-kumis barates adus banyu setaman. Iya, aja lali banyu setaman nang aron iku mengko dipanting ana tengah latar ya Kakang. Ora tondo yen omah iki wis bubar diruwat. Mubeng dalem kaping 3 kanthi maca selawat. Ora ngono kowe dikara-kara ngerti selawat barang. Yo ngerti ora ngaji. Pakai pernyantri bareng masamu Kresnanda ya dalam sejati sing ngerti selawat. Sampeyan ketuwen dalam ruwatan omahe yo ben pindho yo lan eling-eling. Aku ketara kala mbiyen ngundang rene aku mbok sajen ya wis tampa. Saiki tak mbok pindho ni meneh. Yo, heeh. Iki daleme sedulurku. Yo, nalika aku biyen tak eling-eling. Iki keluarga besar Mbah Yun. Mbah Yun kuwi sapa? Duwe ngene dadi kepala desa. Dadi pangarsane desa kene jenenge Mbah Yun. Yo kuwi nalika aku gladen dadi dalang kuwi nang kene iki. Oh, kaya ngono kuwi to. Cikal bakal iya, cikal bakale nang desa kene. Aku nate sungi serak diumbene apa? Banyu leri apa? Ora elingku digecekno cengkeh. Walah tahu malah giger-giger. Sing paring saka Mbah Yun Swardi. Mulane tak eling-eling nang saiki dari keluarga iki dari kaya keluargaku dhewe. Yo. Ora ngerti upamane aku ngerti wingi-wingi tak gawakno iwak saka segara. Ngerti gawe iwak barang kowe. Lah wong aku dikandani nak manang Jati Pitraku wis aku tekan tayu aku lagi takon. Lho iki main endi? Aku dikandani bose nang Gunung Ungkal. Gunung Ungkal endi? Gunung Ungkal Jati Pitra. Wah, mek serata pake Jati Pitra. Wah, tekan protokol puskesmas aku wis telepon karo Panglima. Panglima sapa? Branjung. Diduduhake nang daleme Swardi Mas Lapen. Wah, jebule main dulurku lanang. Yo, wis Kakang, cukup. Sajen-sajen wis ora sing kurang aku njaluk pamit yo Kakang. Aku tak golek mangsa liyane. Aku nang kalau golek wong liyane sing duwe anak siji, duwe anak loro, duwe anak telu. Sing ati-ati ya Di. Ya ora ketang senajan kuwi wis dadi utusaning Bathara Guru. Nang kowe ati-ati aja nganti kowe nerak marang waler sakarepmu dhewe. Sebab kowe kudu nganggo aturan, nganggo tatanan. Ya. Yen kowe tanggamu kedisikan dalang sejati, kowe ora kena dahar marang anak lanang. Ya. Tak eling-eling Kakang, aku njaluk pamit. Wis yo Kakang rahayu. Muga-muga aku entuk pangan meneh liyane nang kene yo Yai. Tak panestoni muga dadi pangayuman salakumu Yai. Yo aku njaluk pamit. Yai sampun paripurna jejibahan kula nglaksanakaken dhateng wilujengan paduka mugi-mugipun ridhane dening Gusti Allah. Dinten menika sampun kaleksanan anggen paduka ngruwat putranipun kantun selamatanipun kantun rahayu